Sulawesi Tengah. Mosok ngeten iki melu joget dhewe ra. Ora oleh. Wis pokoke bengi iki ndek enek dagelan joget. Nembang ya ngangge cangkeme dhewe, musike dhewe. Ayo mudhun iki. Loh. Ora genep kok. Apa meneh kluthuk wis pokoke ndak oleh. Mosok ngewangi ngendang mboten itu. Mboten oleh. Lah apa-apa. Layakno tim sukses ning ngono kabeh. Jan-jane kowe ning hop. Kowe ngapa joget? Domoe wis diomongi, sing entuk joget iki kabel tok. Basi bis nunut joget. Ora lho, joget iki ndelik ning ngesor kok piye ngono. Wis iki ya penak. Makane sesuk itu kok gamelan ra ketong kenong tok sitok ngono. Ya. Dagelan sing dilumpukno mek pancing tok. Oleh iwak ya sampean yo melu dahar ya. Ono ngengkel ya. Ngene nek ngelokne ngono tak wehi ngono iki lagu nampa ngono. Nyatane ya dimasak ya enak. Matur suwun Mas Luduk. Boh. Yo terus. Engko lek kluduk joget omong langsung tak ndek. Cocok. Kaya ngakoni lho ya. Aku seneng lek wong sadar seneng aku. Trahya
Bengi iki awake dhewe termasuk pelawak, peloper, tukang pedhot-pedhot tok. Wis, bengi iki aja malu main-main kowe ning kene. Tenan. Kalah. Kowe kalah nasab nek karo kae. Saya peringatkan ngantek kluthuk nembang Sekar Gadung kono joget tak denda sak oban 100.000. Bayarane lho 50. Lah ya sembuh. Oke. Dina minggu sing tak tunggu Ya ya yo, ya ya yo. Bengawan Solo. Ya ya yo, ya ya yo. Hei, ngomongin joget. Kaya roh. Lek kono joget langsung musik mati. Ya roh. Yo, lanjut. Langsung. Rasan joget temu sing entuki kabul tok ngene. Pancen iki rombongan kabul. Angger kok wis sesuk dadan ngene. Lolos kowe. Kowe kira nggawa grup domengi manut ae to. Anu, kene tak golekne. Hei, kowe nek joget mesti ra dindek.